soge kok mangan acar waktu panen nyambel trasi. Program MBG sik kait lancar kok kepala BGN terjaring korupsi. Salut karo kinerjane KPK barek polisi. Nyangkeng wedi timbone ciut prawan sumber dadi ambune wangi harum baunya. Wong sak Indonesia kabeh dulurku Islam Buddha ngono Kristen lan Hindu. Kabeh ayo bersatu supaya negarane rak tambah maju. Pancasila wis dadi dasare mula kebukti nyata lak kasah atine. Sapa ae sing nyalaku nakne mulayo bebarengan disingkir sedekah bumi iki kacate mula disengkoyong kabeh wargane wis dadi adat lan budayane mula ayo dijaga lak restarine. Mula bengi iki dulur sumber dadi nganakno sedekah kajate sumber dadi pengen nyuwun berkah. Mula tak dongakno sumber dadi adoh teka musibah masyarakate ayem tentrem rejekine melimpah. Setahun sepisan dulur nganakno sedekah desa nanggap Budi Wijaya aja dilalekno. Masih kenek tarian tak jaluk gak usah ngersula niku sampean anggap amal sedekah. Kula kenal Pak Suroto niki kepala dusune dasar ganteng gedhe wibawane
bertanggung jawab iku motone gak gelem korupsi iku semboyane mula Pak Suroto ancen ganteng wonge atik nek tak delok gedhe amale mula nek aku buyar jarene gak oleh mule mengko jarene ate dipek mantu dhewe mbok dipek mantu anake ta ponakane kok dipek mantu ayo Cah Amrip bengi kok ngene wis ketok 2 juta mengkane mpun ngenyek wong lodruk basi ngeten soge-soge kembang turi karo kembang sukun nek nggawa bedhug aja disuwun pegawai negeri nek tuwek oleh pensiun seniman lodruk nek tuwek dadi dukun iku gak gampang kudu ngurangi turulan mangan disuguhi sego jarene iku pantangan bareng dituki lontong telung ebor doyan seje maneh karo lontongku iki gak patek cilik tapi pucuke gedhi karo bojoku sak bendina dikemuli jarene bojoku Mas lontongmu nomor 1 lontongku gak dibuntel godhong karo bojoku ngulur ngidul dipondong ngetan ngulon didodo-dodone wong bareng digawa mulih pucuke rada bengkong namung semanten kidungan kula menawi lepat borong kareso ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe ayo melok lodruk niku enak kental kentul ngenten pun bayaran lodruk Budi Wijaya niki anggotae gak nok sing duwe sepeda motor kabeh nggawa mobil cicilan gak masalah sing penting nyumanggakno nyambut gawe niku sing penting utun temen mbasi lodruk nek temen bayaran piro ae barokah nggih ya wong tani akeh sing soge kok ana apa malih lodruk mangkane ndelok mantu sampean milih lodruk ngene iki lho akeh bojange Budi Wijaya iso terutama yang satu ini duda dari Dewi Persik siapa lagi Cak Wanto Situr Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh semangate. Sumber Dadi halo. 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 Lek Paidi mangan sambel teri. Cakep. Warga Sumber Dadi akeh rezeki. Amin. Iya.
Gawa wedi kecemplung sumur. Cakep. Warga Sumbertadi mugi-mugi panjang umur. Allahumma. Amin. Allahumma. Lek paidi ngombe es nanas. Warga Sumbertadi nek ndek utang tak dongakno ndang lunas. Amin, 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 amin. Gawa wedi kok rono rene. Cakep. Warga Sumbertadi muga-muga kabeh pinter-pinter anake. Allahumma. Gaan. Allahumma. Amin. Lek paidi tengok-tengok ketiban ondo. Cakep. Wae nang Sumbertadi. Ya Allah, muga-muga aku mulai gawa rondo. Allahumma. Amin. Sing guyune nyengek-nyengek iku rondo rasane. Iku rondo ping 5. Rondo ping Rondo ping 5. Saking kebacute wong wedok ya ngono iku. kan niku mbok yo matur nuwun nang Pak Kasun. Matur nuwun Pak Kasun. Ya iya. Ket sore wis matur suwun. Lho lah mangkane saiki mumpung ana priagunge, mbok yo dielem dialembono. Kaya ngono. Iya, budaya ngene iki ya tarekno. Nek gak ana wong kaya Pak Kasun Surata, iki budaya engko entuk endi nggone. Eling Elinge. filosofine ana. Apa, Mas? Lho, ajining raga saka Busana. nah, ajining awak saka tumindak. Ngono ya. Asor luhuring negara iku teka budaya. Berarti sing gelem uri-uri budaya. Heeh, mesti oleh ngombe. Mesti oleh ngombe. Suwun ke. Boyo Pak Surata sing dilem. Pak Surata. Gawe lagu sing bernuansakan padang pasir. Padang pasir kaya Eropa ngono kuwi. Heeh. Tabane dung tak dung tak tak dung tak. Yo sing kaya tari ular. Iya, jane ngono. Siti Fatimah ya Allah. Zam-zam di Baitullah. Siti Fatimah ya Allah. Binti ya Rasulullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Siti Fatimah ya Allah. Zam-zam di Baitullah. Siti Fatimah ya Allah. Binti ya Rasulullah. Amin. Tuku nek tuku boto ya Allah. Boto nang Sumber Glagan. Pancen Pak Surata wonge ganteng atik yo gagah. Ya ampun, Nek tuku boto Mas Rasa. Dicipok Nek aku. tuku nang gone Kediri. Ya, ya. Muga Pak Surata ya Allah sekalian akeh rezeki. amin. Tuku nek tuku boto ya Allah. Boto karo nyangking ruji. Tak dongakno Pak Surata. Sak keluarga iso munggah kaji. Amin. Kon tak iso nyipok, aku ya iso. Katamu. Tuku nek tuku boto Mas Rasa keliru kembang lawe. Muga Bapak Surata ya Allah menik Duwe gawe mantu apa to? mantu mergo bojone nambah Oh maneh. iya. Ah, Nambah maneh. Kaploke Bu Surata dadi gawe konko. nyanyi iku sing terbaru maneh ngono lho, Mas. Sing ya apa? Lagune Opi. Opi, Opi. selawatan. Solawat. Ro aku iku. Ro. Ro. Ya, ngarepe ya apa ngarepe? Rari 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 rari. Iku lagune Rita Sugiarto goblok. Lagune Opi kok. Duduk ngono Opi iku. Piye? Ngene lho. Ya apa? Rare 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 ra. Lho iya. Ya Allah.
Nah. Ra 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 ra. Gimana nih Mas? Sak pira? Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra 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 re ra re ra ya re ra ra ra. Kuran Mas Dono ini Mas. Jarimu njaluk dukur. Kedukuran. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Loro ati. Tombo ati goblok. Tombo ati kopi. Kan dirungono wong kene kabeh sik nyanyi ku lho ngomong tombo ati. Tombo ati kopi, Be. Iki Wanto. Oh, kon nyanyi tombo ati versimu dhewe. Iku dhewe. Gak apa? Yo ben ku tombo ati kopi. Nek Wanto, Loro ati. wis Jarno pokoke gak mangan suket ngene Jarno wis. Ngono. Ayo. Ayo. Heeh. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra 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 re ra re ra re ra re ra re ra. Loro ati. Kok dikure ra terus? Oh, aku terus ah. Iya. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra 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 re ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra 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 re re ra re ra re ra re ra re ra. Loro Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra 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 re re ra re ra re ra re ra re ra. Ra re ra. Karepmu ya apa sih to? Lera titik kok terus iri ngono lho so. Di backing iso dak ngono ku lho. Berarti kudu fade out. Oh Backup. ya wis, background tok ya. Background. Ngomong nek masalah background iki penggaweanku. Ya, ayo. Swara loro, swara telu, apa maneh swara wedhus aku apal. Oh ya, ayo mangan. Iso sembarang nek masalah rera-rera penggaweanku sumber dadi aja dianggep nang kene iki aku gak iso. Wong kene iso kabeh. Tuh wong kene iki walaupun mung gak tau ro aku, ndelok aku pisan langsung jatuh cinta kok. Kon nyanyi dhewe so. Aku nyanyi kon ngomong. Aja purian. Loro ati iku 5 perkarane. Kaping 1 ero tangga gelange gedhi. Lho, toh? Kok ngono ya? Kaping 2 diselingkuhi bojo. Kaping 3 sing lanang elek sing wedok ayu. Oh iya. Kaping 4 kan duwe pacar minggah. Ngersula iku. Kaping 5 awak kuru dicelatui rondo. Salah. Sawijine Terus? kabeh mesti ngelakoni. Iya. Kudu sing sabar nek ora sabar setruk terus Mati. Ayo Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ibu-ibu sumber dadi rumono. Ku matari iki. Kemewahan cuap-cuap. Kate gendeng be arek iki. Sampeyan tak kandhani kabeh. Wong lanang gak duwe aja dijaluki duit terus. Nek gak kepengin wong lanang setruk. Isu-isu sampean budal blonjo nang toko. Erut tanggamu gelange gedhi. Cocokmu mecucu. Balik mulih. Lawang mau buka mau gledak no wong lanang mau amuk. Iya toh. Nasibe wong lanang anjene gak karu-karuan. Iya. Wong lanang ku wis berjuang. Nyambut gawe esuk mulai bengi. Nyambut gawe esuk mulai bengi. Panas kepanasan, udan yo udanan. Iya. Paribasane wong lanang iku kaya toyol. Apa to? Yamene ngene iki dicolok. Iya. Mulai duwe dijaluk dimi. Loh. Mari ngono terus. Mari dimi
diculno maneh. Iya to. Kepengen ngopi ya wong lanang gak iso. Saking gangsine wong wedok, isu-isu budal BRI. Iya. Utang ben kaya kanca-kancane. Iya. Ojo nangis. Digawe gengsi. Ojo nangis to. Barang utang numpuk. Iya. Ditinggal ngledak. Iya to. Iya to. Bener kon. Anak dijana kleleran. Iya. Ngene iki wong-wong kelo aku yo guyang-guyang. Iya. Aku mulai ngene iki kok bayaran toto amplopku ki wis gak ono. Iya, japakno to. Digawe bayar utange bojoku biyen. Iya. Kok kober aku dipegat. Iya to. Kok tega banget. Iya. Iya. Kok ngono sapa-sapa ya kok ngono awakku dhewe. Iya to. Ngene iki biyen aku yo lapor. Iya. Kuku. Kon niku wong lore kelo lapo nangis kelongkongan iki lho. Ngudar rasa. Apa sebabe kok ngudur rasa? Pantau lho bojone disaut wong. Ngono to. Iya. Ya Allah to. Kaitane diparani. Hmm. Kenalan apik. Wong Apik. kancane dhewe. Yanto budal nang ludruk, Heeh. bojone diselobok. Kono ku ya ngono gak teliti dadi wong iku to. Wis tak teliti. Terus. Wis tak survei. Heeh. Sembarang karir, sapa ngerti nek amari rapi aku ditinggal. Gak usah nangis to. Gak usah nangis to. Gak usah nangis kok. Gak usah. Kon gak nangis wis elek apa meneh nangis. Gak usah. Iki aku terus kudu ya apa sih rek? Mateo ae to. Ojo. Kon nang kene le, lapo le? Lah ngono aku nomburi krungu mantu nangis iku lho ora apa. Pondok kene iki hajate seneng-seneng. Seneng-seneng. Kok malah Nyenengno wong kene. Ini ya. Wujud syukur kok. Heeh. Aja mbok garai. Ngarepe menyanyi enak, mburi-mburi nangis. Kon karo warga kene kabeh wis ngerti lagu-lagu. Oh, wis paham lagu-lagu. Wis paham. Iya. Nek mbok tuki lagu ngono padat to. Gak masuk. Gak masuk. Masuk to kon tak kandhani gak masuk. Gak Menyanyi apa-apa. kaya aku ngene lho. Kon duwe lagu. Duwe. Sing saiki lagi spiral. Spiral ya apa sih to? Sing terkenal. Viral ngono. lho. Viral. Viral. Gak iso muni viral. Aku. Viral. Gak iso muni Fa viral. fa kasrofi. Rak tekaral. Ral. Viral. Gak iso muni viral gak. Lah iku mau. Heh? Iku mang. Kan contoh. Aku niku kok. Lagu sing viral lho TikTok. Lagu sing viral. Ayo Mas. Irama apa? Disco rock. Disco. Mm. Oke. Yo. Aye. Sek. Ayo. Sep. Kicau, kicau, kicau mania, kicau, kicau, kicau mania, gaspol danga, digaspol danga, danga, gaspol danga, digaspol danga, danga. Aku areke adil, tumpakanku mobil. Gaspol danga. Digaspol danga. Gaspol danga. Digaspol danga. Aku iki mandor, tumpak aku motor. Gaspol danga. Digaspol danga. Gaspol danga. Digaspol danga. Aku iki dagelan tumpakan Ambulan. Lah apa sih kau niku? Enak ambulan kon, lampu merah sok nerobos, lolos. bongkol. Lho. Yo! Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Gaspol danga, digaspol danga, danga. Gaspol danga, digaspol danga, danga. Aku areke pinter, bojoku dokter. Gaspol danga. Digaspol danga. Gaspol danga. Digaspol danga. Aku iki mah
manis bojoku Arti. Gaspol danga digaspol duanga gaspol danga digaspol danga aku tukang kunci bojoku Banci. Oh enak to banci ku to. Lho enak gak iso meteng. Ayo lanjut Cio. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Gaspol danga, di gaspol danga. Gaspol danga, di gaspol danga. Aku iki maco, pangananku soto. Gaspol danga. Digaspol danga. Gaspol danga. Digaspol danga. Aku tukang kebon, pangan aku rawon. gaspol danga digaspol danga gaspol danga digaspol danga aku ancen elek pangananku Telek. iya Enak toh, gak kalong duitmu. kakalong kakimu Gak usah gawe parfum. wah kon enak-enak numpak motor numpak mobil bojone dokter bojone manis wah aku dadi numpak telek Lah kok enak bojo banci. yo gak enak Enak, yo enak. yo gak enak ya apa Kok simbole 47. simbole Menyesuaikan. Lah lek bojo sing yo apa maneh katene kon? astagfirullah Mas. Apa to? oh astagfirullah Iki lah. Ya Allah, jabang bayi, anake wedhus. Kacu, digas kacu. Jembek. Toh, kon timbangane bojo banci. Karuan gedebok bosok iki lho. Masa Allah, lirikane. Lirikane apa oso lirikane sapa? Aku tak mlebu ya, Kacu. Digas kacu. ojo nemen-nemen dah kancane gak kuat Rambutmu korek. Lah, yo. Rambutmu mari kopong. Le. Sa. Mbah, Sa. napa sih? Wong wedok. Wong wedok kok nggawa rokok. Sa. Apa? Ah greget-greget tak tunggangi kan. Tak jaga geblak. Apa, Mas? rokok iki lho Hah? Rokoke ku lho. Rokok? Ya. Enak Lho kleru. Kleru. Gaspol, digas mawon. Sopo nyedotmu? gaspol mawon Alarek, tapi rusak kayaknya masuk alarek rek. iki dandanan opo kok ngene iki Lu dandanan apa? kon kate karnaval Makane iku. Lah, wong aku ki lomba. Tok. Wong wedok kencete. Kencete ku. Lah tak pancane brengose. lakonane Lho, ya ngene dadi mbok rondo. Nek rokokan ya kene iki. Oh, wis rondo ta? Lah, aku rondo 8 windu. Mlaku. Rondo anake pira? Hah? Anake pira? Ya rondo nek gak duwe anak ya jek penak nek. Ya apa mlakune sih? rondo gak duwe anak Rondo gak duwe anak. Asik. Iso. Bapak cek bongkok. Iku rondo gak duwe anak. Iya. Nek rondo anake papat. Nek rondo anake papat Ya. wis ngene. Ya apa mlakune? Ya, mlakune ya apa? Setengah dibuka. Cendelone cek ketok. Nek rondo sampai anake 16. Hei, iku mana tak netes. Monggo ya apa rondo anak 16? Nek anake 16 ini.
Ayo le, rene le. Iku kena gempa bumi ta makane. Jeneng kono iki sapa? Aku diarani Rondo Dadapan. Sri Wilis. Sri Wilis. Jana. Oh alah. Asli dadapan. Asli Dadapan. Lapono nang kene emang lapo? Lah, lah kok aku iki anakku kan situ. Iya. Iki nduk ranjangan. On ket wingi guyu tok iki. Nduk sadar pamujan. Dadi aku mbuak sayembara gak tak jikik. Loh, lah lapo? Mau sayembarane elek gak tak jikik. Sayembarane apa? Ngene, sapa Iya iya iya. sing nglamar anakku lanang sing ganteng dhewe. Iya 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 iya. Iku tergantung awak dhewe iki masang. Oh. Sapa sing dikarepi anakmu? Heeh. Iku sing dadi mantumu. Ya iku sing dadi mantuku. Oh. Oh. Mari ki melok aku. Nanti. Syuting sinetron. Bayarane 200 juta. Gelem? Wah, masa? Loh, iya. Gesai. Loh, adegane enteng. Apa? Diseret truk teko Jombang nang Surabaya. Wong kok aku. Tadi kon iki ngendolekno mantu anakmu. Heeh. Terus? Ayo melok ayo. Braya sing ayu. Aku tak melok. Ganteng. Tak brai dhisik. Sing ganteng. Ada gak ditompa tak tunjuki kon. Ya, sing ganteng. Alisan, celekan. Wes ngono. Alah nyocot ae. Wes ngono ah. Lambe rusak ki gludruk. Aku melak ya. Iya melak. Le, melak le. Le. Alah lagi. Yang ngene iki lho dadi rondo. 8 tahun. 10 tahun ta. Iya. Kacau. Jembek aku. Aduh. Apa iki kok grenjel-grenjel. Iki apa? Kok grenjel-grenjel. Lo nek karo endokku dhewe. Bebek sapa, Kang? Mangga. Mangga lah mlebet. Oh, berarti entut kowe aku. Mangga sama mlebet. Lho, ranek lawange jarang ngajak lawang-lawangan. Lawang-lawangan ini. Oi, saya di sini, kamu di situ. Masalah, rek. Mlebu. Mangga, tenten iku. Mangga. Masalah lah kok. Oh, tak tone bosok kon. Waduh, gak tak ngakno. Larangku bejat. Kurang ajar.
Aduh, aku medhot ditutup. Hei, mana lawang? Hei, mana lawang? Baikkan. Hei, lawang anu. Tentenan. Belak. Kok toke? Hei. Hei. Hei, mana lawang? Hei, mana lawang? Iki sapa to? Belak. Tokoke mana? Lapa? Lawange ngakno. Lawang sing ndi? Lawang iku. Lah matamu apa ora ketok nduk kono kan gak ono lawange. Waduh. Jadi ngajak lawang-lawangan. Kok iso? Bareng-bareng. Lenjalah. Balen nono, tak bukano. Ma. Balen nono. Balen tegak. Ma. Balen tegak. Ma. Balen tegak. Ajar. Lawange ngakno. Iso tegak. Gak ono tiran nono tepuk. Yo, iki lawange wong lanang. Kene beli nah ini. Ribet kacau. Kene lawang wong lanang kene beli. Ayo. Ayo, bro. Sok. Ngawang iki ae. Kula nuwun. Monggo sinten niku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Kula nuwun. Monggo sinten niku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Kok mules iki rek? Kula nuwun. Ya, sinten niku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Lah iki apa mules kok ngono iku? Kok iso? Apa, Mas? Apa, Mas? Lo gombe nduk ndi to? Kono lho. Kosek ah. Ayo. Napa leres? Nik mriki griyane mbok rondo dadap srep. Kate nggih bobok ta. Yo dadak tok. Oh nggih, napa leres niki griyane mbok rondo dadap tok. Yo yo. Gak tok. Mbok rondo dadapan gak katik tok. Masalah arek tau cocote rasane. Sopo sih? Rondo dadapan tok iku ditinggal. Rondo dadapan toke ditinggal. Dodok kene. Ah, kene. Tau yu cocot. Uang kok sok rondo dadapan. Rondo dadapan. Ah, ngono ae.
lajenge unggah-unggahe Kang Mas Andande lumuten. Aja nak lunyu. Anakmu kuwi lho, Lah iya ndadi lumut. Kok lumutan? Dili. Wah, kepiye ora dili? Oh, kan biyen jenenge Andande lumut. Ada di lumut kan ki sapa ta? Aku ta? Heeh. Aku pleting blontang. Oh, peting blontang berarti oleh wong akeh piye? Sampeyan kok ro? Loh. Lah wong aku kok. Berarti sampeyan tau ngincipi mbokku ya? Wah, mbokmu tak incipi petang dina petang bengi gak iso tangi kok. Berarti aku lah anakmu. Iya anakku. Berarti ya wis gak sida nglamar rek ngono aku. Gak sida. Lah terus buyar. Atau unggah-unggahe anakmu, Mbok. Oh, gak nak. Iya. Lah nek kok gowo apa nak iku kok Sing kok takono sing ndi? Ah, sing iki. Iki to? Heeh. Iki jenenge keranjang motomu picek. Apa? Keranjang motomu picek. Oh, kon goblok. Lah apa goblok-goblok? Pokoke pas takon aku dijawab goblok-goblok kok. Aku do takok. Aku tiba. Takok dijawab kok. Aku tiba. Hah? Aku tulung ana. Mbok Maya wis ngadeg dhewe. keranjang motomu picek. Iki Yo, ngono. percaya babah cek ngrayai mikmu. Lah sing iki nak. Sing iki, Heeh. iki pecut cempeli sodo lanang. Heh? Apa? Pecut cempeli sodo lanang. Jenenge apike? Pecot tempeli. Iki jenenge pecut cempeli sodo lanang disabetno gunung iso jogrok segara iso asat. Lah ni wae akeh. Wakeh. Ayo gele ayo. Ayo, Ayo. ayo. Ayo rono saiki. Saiki Heeh. nang ndi? Nang HTL. Kowe ora ngandel. Ora adil. Temen ah? Ya, Gak ngandel. ora adil. Gatel. Hah? So, mandi temen nek. Oh, gatel to. Iya mati iki. Wes. Wes iki lho. Kapok gak? Iya kapok. Percaya? Apa? Waras. Parah. Kandhane to, kandhane supoko iki. Alah. Alah ngomongmu kok dadakno. Aku ora ngandel. Ora ngandel. Ora ngandel. Joget. Aku untuk teman. Iki lho, aku isin iki lho. Kapok ora? Kapok. Kapok ora? Kapok. Waras. Lagi buyok gatel ta? Apa? Encen tak gawe kene. Aku kate unggah-unggahi anakmu, pokoke kudu ditampa. Oh, enggak. Yo. Katene, Nduk. Jenenge wong tuwa iku anut karo anak. Yo. Ya tak tarekno. Nek anakku gelem, ya aja bunga, nek gak gelem aja sisa ya. Tak tarekno, Nak. Apa jere? Tak tarekno. Terus, Nek gelem aja bunga, nek gak gelem aja sisa ya. lah wong lambemu dhewe lek ngomong ngono, ucapan itu suatu doa. Ngerti gak? Lho, apa jare sing Lek gak ditampa, lek gak tampa temen. apa jare ngakoni? Oh, Kowe aja njodo. ayo tarekno. Tak tarekno. Aku lho gondi iki ya. Eh? Lho gondi. Kon kene nak, ngurut munggahe anakku. Kata anakku ya. Iya. Nggih, lho kodok kuno. Kono. Mepet. Goceki. Nah, kesetrum bongko kon. Tak tarekno nak ya. Kene nak ndek sisiku. Ger putra. Apa? Jarene iki awakmu wedok kok nggae swara lanang. Lho iya. Ger putraku. Lah, bener. Aku kaya kitiran. Lho bingung temen ki. Bingung. Ki aku kaya kitiran. Wong kok sok. Jare lanang dhewe wedok cara wedok.
Tok gedang kluthuk, tok gedang kluthuk, tok gedang kluthuk. Apa? Ande lumut. Oh iya. Lali. Kacau. Gar putraku. Oh si Andi. Andi. Uang ana wong nyanyi kok, Cak. Lah kowe kudu joget ora krungu nyanyian ngono nek Joget Bali. teko buri. Nang ngarep. Heeh. Berarti aku joget nang ngarep balen nduk mburi. Heeh. Ya wis. Gar putraku. Oh, si Andi. Kok iso? Sik, Mbok. Jim. Apa? Apa? Iku mau apa? Saiki dene coklit galie kayu sono kok. Aku kene iki boleh kaya biyen. Ya iki galie kayu sono, Nduk. Mileng katam. Ya iki jeneng katam. Yo iya lho. Kon tak pepet aku bakok bodomu. Apa nek dhewe? Tahu apa nek dhewe? Jare ya. Apa yang bener? Iku anakku dhewe. Iya. Kacau. Wong kok iso rungokno. Aku nduk ngarep balen. Nduk mburi gale. Kono. Aku di sebelah kene. Kono. Hmm. Gar putraku. Oh wow, sewan. Wani. Apa? Sing temen ta? Tak benakno, gelung kamu. Aduh, diamput. Tak kerolokan. Kacau. Cok kacang kluthuk. Ya ampun. Ono. Rontok ireng-ireng necer-necer iku. Wong kok sok. Aku bingungi sih. Ngono aja ngene aja prol. Ngono. Gar putraku. Oh, si Andi. Lomo. Matur suwun aku ditompo. Alhamdulillah. Jane kok belak. Eh, Kok goro kok ditompa-tompa. gorong ditompo ta? Goro. Lah iku masih ngomong sapa iku, Bang? Lah kok. Jiman kok. Durune jimen. Ponakane didor. Nanti sulikin kene anu. Nanti. Sulikin. Berarti aku gorong ditompo. Goro. Titik. Nger putraku.
Biyung biyung kula meten purun bateng lore sisane si bakul teke kudu kok terima. Dok. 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 Apa ora diterima, Nak? Ngomong apa? Ora diterima. Iku kok ulang sih. Kok ulang. Kok anu ya anakku? Loh, iringan. Kon kok iso ngajar aku? Ya ya sih. Iku lak lambemu dhewe ngomong lek diterima lek gak diterima. Lho lah ya aku saya sudah ngucap. Anggen apa gak rugi ngene iki oleh buku berai oleh sak wulan kepungkur. Walah lah brai mangan kok saulan. Sih. Aku gak katene moleh aku. Lah gak izin amole. Ya isin kon. Heh. Kenapa le? Wong aku koyo ngene gak ditampa. Ya kon iku sing gak diizin. Kowe ora boleh. Apa iki? Ora katene moleh. Kate enek sing unggah-unggahi ditampa. Wo, tak idoni bosok raimu. Sekarang ngomong. Hai pindah semua ya. Woi, cici ya. Iki lo ngomong apa? Awas kate enek sing ditampa. Alah ora ditampa kok jare Katene moleh. Bapak kon cek izin raimu. Lho cek izin awakmu. Ya kon. Dudu aku. Ya kon. Hai pincung ati ya. Kon. Hai peleke se. Aku cek banyu apa lho. Ayo atam iki apa kon? Main cukup ya. Ya Allah. Kono lah bubu. Minabese. Pundi Mbak Rondo? Gendandapan pundi? Iki piye jarene? Kok rondo gendandapan ku ya? Pundi tiange? Ya aku. Lho sampean. Heeh. Kok koyo nduk film hantu iku. Temen ta sampean? Kok copel Temen ta sampean, temen. Aku ki wong. Temen sampean. Iya. Mbak Rondo iku lanang ta wedok sih? Heh? Lanang ta wedok? Tak utano gelon kene. Gak. Gelon kene. Kakak. Api sih. Ukuran-ukurane beh nyakrem. Ya iki gali kayu sono. Kok ana jembite? Ana jembite. Nyapa jembit. Asu niku. Oh, sampean Mbak Rondo dandapan. Iya, dandapan dola. Jenengmu ki sapa? Kula takok ta sampean. Kak. Kula klenting lorek. Oh, keting lor apa do karo ikon. Lah Joke niku, wong akeh. niku Mbak Yu kula. Oh, Mbak Yu. Tapi lah ayu aku ya timade ya. Heeh. Ayu aku ya. Mbak. Iya. Berarti lek aku kate ngunggah-unggahan lu. Heeh. Aku diterima. Iya. Kacau. Kok ngono, Nduk? Lali lana jari.
manusia kacoy. Kula lajenge ngunggah-ngunggahi niku ande-ande jembutan. Jembuten apa? Keliru Pak, keliru. Tak mene jejak gerombol iki. Tak jejelot tototmu ngono. Keliru Pak, jumbutan maksude. Andi lomot. Jare ndok pamflet. Dicari pasangan ande-ande jumbutan ngono. Sama sing salah? Lah nek andi jumputan, iki lah jumputan lekku. Sing teman Pak, aku iki ndak tak mole. Kok Pak, Mbak? Katanya berangkat niku lho. Kenal sampean nablek-nablek aku ya iso nablek Lho, kon. aja ngono nak. Aku ki rondo, masih gede ndak rondo. Iso nablek kon. Atuh. Mana? Nablek kon. Tak pencak moncrot kon. Apike? Kok kaya terong. Wes, ya apa iki? Ya tak tarekno. Tapi kudu gelem. Iya. Engko lek gelem ya ben niku Heeh. tak wae hadiah. Iya. Kira mesti grayak-grayak. Jangan tak kerowoki cek bubrah. Iya. Lho ana pe, lho ana. Loh, nek bebek. Kono. Lho pen tak Iya tak tarekno nak. hadiah. Ngerti apa? Jemblem. Oh, jembelmu jek apik ta? Japi. Bunder ser? Rada meletot titik. Oh, rada meletot. Berarti suwek tengah jembelmu iku gorengane kebatut. Karo sapa iku? Aja ndemek. Tidak. Wedok-wedoke aja ndemek. Oh, gak apa-apa nek padha wedoke. Biasa. Kowe nanti tarekno. Nek tak tarekno. Lu kok kono nak sik geng. Aku pengen ngadeg, Mbok. Eh? Pengen ngadeg. Oh, awakmu njaluk ngadeg. Iya. Ayo ngadeg kita wis. Oh, kok tak tarekno. Loh. Aduh. Alah pepesku melorot. Saya tak benana kene, Mbak. Iki ta. Kok sing tambah dilorot diapun iki? Heh. Dan koyo kerangka. Ndak yo. Biasa nyupit kok. Tak tarekno nak ya. Ayo, Ci. Ngono. Aduh, iya diapun iki. Aduh. Ayo. Ger putraku. Si Andi kok sepi nek cuk anan cuk. Pak. Pak. Mbak. Iku njaluk ditabuhi cangkem berarti. Oh, tak boleh ndak ya? Gak iso e. Gak iso. Minggat tak wis. Ade iku lho iso ade. Ger putraku. Wow. Say ade. Ade. Laumo. Putri
Iya, ngono e. Oh, gorong krungonen kan. Sesitu ongkep selakangane. Ngene. Ora wong sesitu monyo. Lah ya wis diterima ya wis. Gorong. Hayo nak, swara mat rakamat muni pat. Piyung piyung kula meten purun peteng lore sisane si arek Pecing lorek sisane arek cupak. Arek-arek sapa? Mat ra kemat. Sisane bakul kendang. Iki tambah blare. Ben iku ro Pariantaga. Bisa. Anjene ra kemat iku ngawur ya aku gak sisane arek-arek, Mbok. Aku dulu kakek gue aku. Tak rewangi. Tapi anjene yoi. Yoi. Gampang gak ngono. Aku golong ya. Sampean wis expired. Oh, gak apa-apa, aja ruso-ruso. Ya terus maksudmu ya apa? Ngene maksudku. Berarti gak diterima anakmu. Gak diterima. Karena aja dadi situ. Ya mau aku ndok kene kudu diterima. Ora diterima. Ayo aku blok goblok timbang iku. Isis. Aku. Duh. Ngarepku ditutuk kemeng kabeh. Kowe nek gak iso nambani tak uyuhi cocotmu. Awas kan rene kon. Masuk. Kula nuwun. Malah cok. Kowe macam apa, Cok? Kula nuwun. Alah. Kelet-kelet kok sampuri. Kula nuwun. Iya, ya. Oh, intil muka geden. Aku khawatir kalau mau guyu kalau sampai Mbak. Kok wedi aku. Kon ki sapa? Mbak, tepangaken kula niki pleting ganyong. Oh, pecah ganyong. Iya ya. Hati-hati lah digodhog wong. Lho niku lak sebangsa nika. Iya. Lah nggih. Ayo. Ngene lho, Mbak. Kedatangan saya kemari Iya, ada apa sih? mau ogo-ogo unggah-unggahi. Oh, ganti awakmu. Iya dong. Kate unggah-unggahi anakku. Iya dong. Jenengmu penting ganyong. Heeh. Duduk presaku. Sapa? Cok. Asu. Mbak, Mbak. Nek. Iku begegek iku. Kekek kakekmu kono. Padune kalah ayu ambek aku ya, Mbak. Iya. Lho. Tak tarakno ta ya? Iya, Mbak, tarekno. Ya. Le. Ndi sih emang? Lho situ mbok. Kopik sijine. Nduk kopik. Roe matamu. Aku tarekno ya, Mbak. Ya tak tarekno, Nak. Heeh. Tak tarekno. Sampeyan kok kaya njemburis ngono, Mbok. Tak tarekno, Nak. Iya, Mbak. Aja nduk kene. Rungokno nduk anci-anci setrum ku lho. Yo lak mati aku nggo. Iya, jangan ati ringkes. Ringkes. Orang arah ditopo. Le ya dasar ya punel aku nang sampeyan. Pune lho.
malu kolek kek. Mbok, delok niku lho sikile gudiken. Ana, Ngendi mbok aku? ana. Nggo kene. Hah, ana. Nunggu ah, mbok. Gak begogok. Pokok lah. Tak tarekno. Iya, mbok. Oke. Putraku si Andi lumo tamuruna ana putri gae putrine kang ayu rupane pating ganyong iku kang dadi asmane Bu kula bakti mudhun kalah kon Bu ikla ingkang suwun pateng kanyong niku sampun ingkang suwun pateng kanyong niku ingkang kula suwun Ya, salah aku nek sing diterima ya kandhani. Ala paling kok Joko dukun to. Aduh, lha apa ya gak sih? Aduh. Nek gak gede-gedene dukunmu gak mungkin. Le. Anda lumut melekon. Heh? Sembarang iku ya buktine nyatane Yo kalah. ancene anda lumut matane ketaraken. aja Lah kandhane ono, mbok. Tunggale mbokne iki paling. berarti iki diterima Lah. berarti iki enak Enak. lah sing gak diterima gak enak Enak. ngono lho Pak Pan. Pak Pan. Aja ngono. Ngincipi sedina gak oleh ta. Ngincipi apa? Padane Ngincipi apa sapa? diincipi lho? Sadurunge mbak iku ya Mbak Yu ya. hah iki pono aku wis Le, yo gak oleh sih kok iso. Sedina. Awakmu iku dulur enom dhewe. Dulur. Bawah. Ba- Bawah pol bawah. lah ngono Ngerti? dulur Nggih. kok Kudu nurut karo Mbak Yu mung ngene iki. Lho yo lek urusan liyane oleh nurut ya mbok ya. aja Lek nak bojo gak oleh. Jadi mesti dhisik. Hah? kosek Dhisik. tenang Gar putraku mudhun teko sanggar pamujan le Pokoke aku ngicipi, adekku ngicipi dhisik. Saka seminggu kok karo tak balekno nang awakmu. Lho lah kari ledhe balik nang aku. Wis, Apa Mbak Yu? ngene. Tak tarik omong aku gak sida ngicipi. Gak apa-apa sampe ngincipi gak Ora apa-apa. sida wis, aku lillahi taala tapi kon yo kudu rabi temen no yo. Yo, iya. Lah aku lah dulu sampe gak apa-apa sampe ngincipi. Ora. Wis, janji lo yo, rabi yo, rabi. Janji. Drijine kok welek. Wis. Endi andi lumute? siapa nak Lho, lah kok kaya wong setruk ngene. Lek kon pek-peken aku gak setruk. Tapi ngene, Mbok. Senajan setruk ngene ya lutung gawe keri-kerian. ini nak tak takoni nak ya Apa? apa sebabnya sing ayu-ayu kok tulak kon kok milih sing kaya uwi Mbak, sing ayu-ayu akeh tunggale, Mbok. heeh Nek sing elek gedhe migunane. gunane apa nak Kena kae ngempet lumpur lapindo, Mbok. oh gelem Gelem apa lah yo? gelem Kelem aku ngulung. Gelem. Ayo, Mak. Gak mamasan. Susuku melorot. Tak rungono teko mburi kok geger apa, Ji? iki mah rasa aku kon latihan Wong latihan kok padha nglamar iki lah lho iya ya apa? goblok Ambekan sing dadi andi-andi lumut iku mestine ganteng.
kaya galih ngono. Lapo Lapo ne arek kok. andi-andi lumut potongane kaya sapi teng ngene. Wis ngene, kanca-kanca. Ayo mulai aku. Loh, apa iki? Ayo, mlayu.